Bos Cangcul elah orang nyebut kakek ah yuk edas Koba bagus kantang rupane sapa bae arane wayang senenge jayo tinggal di jodone gatel gagah perkasa satria sing Pandhawa Arjuna ireng gawe pikiran puyeng gawe pikiran puyeng ireng kulite bagus dengan tingkah lakune bagian Arjuna ireng julukane wong ganteng ngeteki pada mesem akeh wong wadon kesem Arjuna ireng satria ganteng ganteng gagah perkasa satria sing Pandhawa Arjuna ireng gawe pikiran puyeng gawe pikiran puyeng Agus nakal deh ayo bos cangkep mana ada iya mana ada najan ireng wonge tapi ganteng rupane senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune Arjuna ireng julukane wong ganteng rezeki padha mesem akeh wong wadon kesensem Arjuna ireng satria ganteng ganteng gagah perkasa satria sing Pandhawa Arjuna ireng gawe pikiran puyeng gawe pikiran puyeng terus lagi Arjuna ireng julukane wong ganteng semeneki pada mesem akeh wong wadon kesem cabut dulu bos ayo Arjuna ireng julukane wong ganteng semeneki pada mesem wong wadon kesem Arjuna ireng satria ganteng gagah perkasa satria sing Pandhawa Arjuna ireng gawe pikiran puyeng gawe pikiran puyeng
lagi. Cena ireng julukane wong ganteng padha mesem akeh wong wadon kesengsen. Cabut lagi. Najan ireng wonge tapi ganteng rupane, senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune. Arjuna ireng satria ganteng, ganteng gagah perkasa, satria sing Pandawa. Arjuna ireng gawe pikiran puyeng, gawe pikiran puyeng. Dai potong kendang beres lah 2000. Najan Arjuna ireng julukane wong ganteng padha mesem akeh wong wadon kesengsen. Oba najan Arjuna ireng julukane wong ganteng semikiti padha mesem akeh wong wadon kesengsen. Arjuna ireng terus satria ganteng, jadi ganteng gagah perkasa, satria sing Pandawa. Arjuna ireng gawe pikiran puyeng, gawe pikiran puyeng. Terima kasih, thank you, bunga-bunga surga bos. Lanjut kembali silakan.